Yai Sumali mono kaya-kaya bisa praktek lewati tanane Sang Prabu Dasawalikama. Dewane kuatur ngampas padha. Niku wonten niku kau kados pundi kok kaya ngoten iwak. Iya Semar. Pancen nyata pandongamu Semar. Bareng aku nglinggo pusaka ndak tamakno kaya-kaya mleduk wanda kuandhane Dasawalikama. Pancen kados ngaten-ngaten menika kepetanganipun. Pusaka kula nggih tumanja wonten dodonipun Prabu Dasawalikama. Sampun praktek lelo kapanapa kados ngaten nggih. Iya wadi. Lak yo ngono yo Jaya nggih cocok lho. Para nyata pun pejah pun lembut lepung wandane. Pun kaya ngoten sampeyan pikir bisa. Kula niki mboten paham sing kaya ngoten. Kakang Semar kelawan Adi Sumaliwono diayu matur kelawan Kanjeng Paman Prabu Sumalidewa. Kula niki wis katon dawuh. Kula nggih nyata anymerti menika petanganipun sampun praktek leno. Iya Adi ayo matur Adi. Kanjeng Rama. Kanjeng Rama ingkang putra wis ponale Rama ingkang sono. Gusti kula samudra pangaksana. Kula nyabek pidato jenengan dalem Gusti kula sekar kedato. Nggih. Masih kula nggih ngoten. Kula ngaturaken sungkem mangabekti Gusti. Mugi konjuk wonten handhapipun pepodo. Gusti kula ayu Sumaliwati. Mule nggih Gusti panjenengan kok
kok kados-kados tiyang lamun ngoten. Sinten panjenengan ingkang lamun semonggo pun kadek mikir sing aneh-aneh kabeh niku lakon. Tegesipun lakon niki ndarbaraken Gusti kuwi monggo dipun trami manah. Iya aku kaya-kaya ngipi gak enak ngono mbak. Boten ngoten ngipi napa? Nggih, ngipi napa lho? Sak temene yo banjo. Kaya-kaya aku keterak iline banyu, busangane saka ndi aku yo ora ngerteni. Sangkane saka aku yo gak mongso kono. Bareng aku ngene isih ana sandrone pateng kajian. Lajeng kados pundi niku wonten bebaya ingkang langkung aku ageng niku. Iya yen sing tak pikir ora ono maneh. Tinimbang aku dipalakrama lan Prabu Dasawali Krama. Lalu mati aku. Impun ngoten napa Gusti. Monggo setiar mawon dek dene kapan sing urip iku bonus ikhtiar dek dene kapan. Nadyan to kados pundi ndara kula sampun. Iwantara dhateng kraton Jayajana kula. Mbok menawi ndara kula Sumariwana saged kepinanggih karo putra saking kraton Jayajana kula. Iya aku kok krungu-krungu. Kira-kira menang Semar karo Ratu Sunggendo. Nggih perkara ngoten niku kula boten ngertos. Kanane Dewi Sumantri. Boten mangertosi wonten derek Bantara. Wonten Ratu Sunggendo. Ingkang nginjeng bom ingkang tanpa sejo. Bapak Sang Prabu Dasawali Oji ayu ning nangane wong iki. Kaya-kaya ora kuat lepet gargane langsung. Kananku menawa ngeniki Pasuryang niku. Sanalika samuka saking boten tiyate ngempet. Bawa langsung mudhun jok saking Dirgantara Sumariwati kaboyong mongging dhateng ing Jumangga. Wong ayu, wong kuwi Sumariwati ndak dosa kangen kepalaku. Diburu kok nek gak kerokan kete bojone ojo dilungguh. Karo aku ya apa. Wis karuan kaya ngono ya muga-muga ya kena gapit di kapong. Umang nek wong maling kok gapet apa
kurang Gusti kula nyuwun senjata pitulungan kula nyedhi urip Gusti kula ditidro kali duratna lakoni nanging ing riku seje papan panggono anyariosaken wonten ing kraton Purwacarita sinten ingkang jumeneng ana ing kraton Purwacarita Sang Prabu Sumali Dewa Asmani tasih bodening putra saking kraton Durjanapura putra-putrane Sang Prabu Durjana ingkang asma Raden Puspanalendra asmane kaderekaken ingkang rayi Raden Durjanapati saha ingkang putra Raden Sumaliwono asmane ketanti dene Punakawan ketan Yo Sumaliwono wonten sing adamu apa napa bener nger iki bisa ngrampungi bawekno raja saka kraton Sundelapura nuwun inggih Kanjeng Rama ngastakaken dawuh asmane sapa Puspanalendra Dewa Jagad Sang Hyang Binatara Dewa
Gus Wanalendra wonten sing adhawu Rama nimbalikan ingkang putra pun Gus Wanalendra arep kok iki yo arek sak watara yo putranipun Bapa Sumaripala wonten sing adhawu ingkang putra Sumaripala gak ngono iki apa sing ngrampungi Prabu Dasamuka nggih Kanjeng Rama boten lepat menika putrani Kanjeng Prabu Bajagala ingkang asma Raden Puspanalendra. Lah sing buri iki sapa? Menika putra-putrane Kanjeng Pamangpatih Bunawa ingkang asma Raden Bajagapati. Dadi dudu-dulure sanes. Lah sing buri Nira Semar Punakawan Gereang Joglo ya. Oh, dadi sing buri ku Punakawan. Nggih. Sing cacak sih. Gus Wanalendra wonten sing adhawu Kanjeng Pangan ingkang putra pun Gus Wanalendra wis aja nyeluk aku paman aja wis kapara nyata pateng lho sih ya iku Prabu Dasawarsa lumone iki ketaman kaliyan pusaka wijan tuasta lebur tanpa dadi Kanjeng Rama mbok iya ya mesti mati wong iku pusaka-pusakane ratu ing negara Pancawati nduk ning Semana Dewi bapakne mati perkara iki wis Wanalendra wonten sing adhawu Rama nimbalikan ingkang putra pun Gus Wanalendra sapa sing gak seneng nggih mantu ganteng kaya ngene mantuku ganteng anakku ayu besok putuku kaya apa putu iki tak pengen kaya aku kepengin nyembah putu momong mantu iku kepengin kapan dulu aku iso kaya Gus Wanalendra wonten sing adhawu iya sinten to ingkang majeng kekapalan
Mbang kalih perkawis nyuwun senjata. Kula nyuwun pangapura Gusti, kula mbang ingkang sowan Gusti. Gusti kula boten wonten dipun colong kalih buat moko Gusti. Gusti kula mbok dipun pangapura nyuwun gesang. Nggih Gusti, kula nyuwun urip Gusti, nyuwun urip. Gusti kula dipun colong kalih maling. Mulih nggih Gusti kula sekar kedaton. Sumaliwati dipun cidra kalih durat moko Gusti. Kula nyuwun gesang nggih Gusti kula. Mangko Gusti. Siaran maksudnya jaluk urip sing kaya apa? Gusti kula sekar kedaton dipun cidra kaliyan durat moko. Wone nggih Gusti. Gusti kula sekar kedaton dicolong kalih durat moko Gusti. Sing dadi durat moko siramu bro. Kula menika nomor piyambak wonten ngarsa kula wonten ngajeng kula. Ingkang kawula mboten wonten malih kejawi Ratu Senggrama Prabu Dasawawikrama. Nggih Gusti. Boten sesek kula niki boten beliur mripat kula. Roh dewi kula nek Dasawawikrama niku ingkang dusta Gusti. Mila kula niki nyuwun Gung Samudra pangarsana. Kula nyuwun gesang Gusti, kula nyuwun gesang. Kenek dipercaya omongan. Kula dipun seksani bumi kan langit kula menika wantun matur kados ngaten disambut beget pimpiku kula nggih boten napa-napa. Kula nggih ngoten Gusti. Estu Dasawawikrama ingkang dusta. Mangku dhisik. Wis mleboro. Matur sembah pun nggih Gusti. Yo, ana mleboro nggih Bu? Dewas tak tundane kula nggih matur sembah pun. Wis menawi Bu. Wonten sing ngadhawuh Kanjeng Rama nimbalkan ingkang putra pun Kuswana Lendra. Aja kesusu nyeluk Rama. Kontak kandhani. Rabi ayu ku angel ora kena banyu. Sing nganeh-nganeh iku ora aku ditakon. Dasawawikrama iku isih wis urip, wis mati. Menika sampun prakteng lena ingkang daya. Dayanipun Pusaka Wijayantwastra. Aku kok kurang percaya. Menawa meniti atur mbang sing nyolong anakku iku gak ana maneh buku Jawa Dasawawikrama. Wani sumpah, wani sembarang. Kok banjur sing hamku wani matur ana ngarsane Swijene Narendra. Menawa Dasawawikrama iku mati. Apa buktine? Nggih sampun kuwanda nglepung dados apu niku. Buktine. Senadyan ngono dadi awu, dadi apa? Aku kepengin bukti. Sumari ngono, wonten sing ngadhawuh. Apa nyata-nyata wis mati?
dosa paling kromo ketinggal kula ngaten aku gak roh ini lan ngono ora ngerti tapi dosa paling kromo wis mati to dosa ini sampun pejak buktine ndi bukti nah dia duduk kapak-kapak itu wis ana bukti amin sewu yang matu kali dhewe nyata-nyata ndoro wis ana lendo iki kan ngejai aku gak butuh mati gak butuh sing penting bukti semangat awakmu dadi wong tuwek kula mboten saged matur sing jalaran kula mboten weruh dhewe ingkang weruh ngene ku jomblo niku wae kula pengin pun matur kali sinten niku dereng kapala nyapa wonten kula niki tiyang tuwek nek mboten enten kasunyatan nggih mboten pantun matur wis menawi lho wonten sing ngadawu kanjeng aja ngowuh aku rama dhisik mergo rong perkara matur njaluk mati njaluk pangapura menawa Gusti Sekar Kedaton niku dicidha karo dosanipun kontak kandhane wis menawi wong rabiayu ku gak gampang teman-teman ora kena didoli goroh kaya warok iki ra dijaluki bukti ora duwe ngono matur ora ngersani siji nang lendhe kumo wani goroh karo ratu yen pancen nyata siramu ora duweni bukti metu sapa sepet mripatku dulu karo yen ora bisa balekno putriku Sumaruwati iki dhewe aku sepet mripatku gak terus minggat tak kepruk kan panidon kenya minggat mampu kamu tanduk duka Sang Prabu Sumarudewi sinar kaum penani Kuswana Lendo dan apanting aku kalian pangibon kencana tanpa pamit nilaraken wonten ing ngarsane Sang Prabu Sumarudewa
didhekaken kok mendel mawon. Nira sumane iki rumangsa gawok. Rumangsa eran den kali panjenengan banget. Nira Semar sampun matur kalih dhewekne. Niku dereng kapolana temenawi dosa wali krama pejah. Nek rasa kula niku wau kaya ngoten jomblo lan nggih ndoro. Mangkare mati moton mboten pate ketok tuwek. Nyata dosa wali krama pejah. Iya jomblo. Tapi boten tapi banyak nyata estu dosa wali krama mati. Kena apa banjur kan. Umamane matur sungkaya mengkono jomblo. Pikiran kok ngopo-ngopo. Mamuro aja kabeh sembrono. Anjene koyo ngono. Najan to gelem mesti ana kuwanda. Wandane iku mesti ana kanggo bukti. Raden Kuswana iki. Rumas gawok, rumas era. Maka pusaka wijantu asta. Iku pusaka tapak eyang, tapak tegese gawe eyang den. Aja tumatak sipate jalma manungsa. Bataman pusaka. Mesti ngapine. Menika bata sesan. Kuswana lendro sanalika Kuswana lendro upaya durat mongko manjing dhateng ing madyane Wanawasa Baya.
Sumalabi dosa wali kromo dukis mudul kala ing daratan rumangsa seneng mau apa ini yo iki dino jeramu ndak lebokno ana sanjurane gua ngono banjur cirang menyanyi samestine kananku yaiku balik menyang sanjurane kraton Sundelo Joko Kreto kanggo titiamu mana nyata-nyata sirah kersa tak kala-kala ngono sih jenenge siji nang masa siji ratu kok banjur orang nitih kreto iki kaya-kaya orang lumrah jeramu tak keporo ana sanjurane wa kene iya ya sakarepmu nanging iki dina aku balik menyang ing sanjurane kraton Joko Kreto jeramu aja mayu-mayu lho dan aku terno kene wae dadi apa tinimbang aku ora kromo karo siramu gondolane dok yo kaya mengkono yo yen kamu tak balik tak ngono kreto wae kaya apa